kepengen nyuwito dateng kraton nyuwito nang ngabdi berarti niku menika magang rumiyin lajeng magang tak sampun katampi pami saya rasane iki layange komplit ketampi no nembe magang sak sampunipun magang ketampi dipun papanaken utawi nenggo timbalan dipapanaken sakmenika nami Kampung Jajar. Jajar. Sabibaripun ketampi mangke ya basane anu. Iki sampeyan basa mriki nggih. Dipun timbali sawek menapa sing disuwun nyuwun yen pecaosan no jagi yen nyuwun nggon bondaran no tukang nyapu nembe pacoben dicobi lumiyen ya wonten sing setunggal wulan wonten kalih wulan mboten nampi blondo sasampun pun temenane kalian sani dedrek lagi metro KPH anu bunek lho nggih sakniki napa-napa kangge arta monggo niki anu urutanipun ngabdi niku mboten gampang teh. Sasampunipun tampi sawek bar jajat dipapanaken timbali berarti piyang sing dipapanaken wonten jajan niku lagi jajar nukon nunggu jejer pamit saking tembung menika. Sasampunipun menika yang dipun timbali di pacoben di cobi menawi mangke kiat utawi nggih kiat nembe diangkat abdi anon-anon anak abdi anon-anon no sampun kaparingan blonjo ning sepale pamit blonjo saken untuk selawe menika menaseng menika malah kula mboten ngrungokke njoro-njoro nanging cerita saking bapak kula mbok kula demi Allah dadi mbok anu benten mboten mbok mesti benten kali sanese ngoten niku sak sampun menabdi anan-anon nembe ingkang sami dipacuk tembungipun pacuk beno kiat kiat ngampahi nembe jangkat abdi anan-anon ayo abdi anon-anon selami pinten wulan yang sini iki kesupen maturipun kiat kiat pacoben abdi anon-anon blonjo namung sepale nggon bondarat iki blonjone mung 30 ha iki isih pacoben ya wis molas suwene pirang sasi kiat nembe dipun angkat abdi dalem makasih ngabdi kraton ah magangnya nggih, magang, maksudnya raja tembung mingset mlebu magangan. Nembe pomo basa sakniki nggih. Nembe calon PNS, nembe magang. Dadi panggil mboten nggih kan nggih mboten dadi PNS. Ngaten to? Nggih.